Nuwun pangapunten nggih Mbak Yu nggih. Kan. Mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan asmanipun sinten? Kula to, Cak. Kula Nur, Cak. Sen kita ora dekresi kula Nur. Ihi. Kan enak to. Dang jajah. Ekspresif. Ben aja ingah-ingi. Nuwun sewu, Mbak. Paring asma sinten? Nggih, dalem paring asma Silvi. Mbak Silvi. Tambahin. Silvi Kumalasari. Tambahin Mas Mandal. Tambah Mbak Silvi Kumalasari. Ihi. Ora gawe Kumalasari kuwi nggone wong kono ki Silvi tok. Oh, Silvi tok ya wis. Silvi Monica. Oh, Silvi Monica. Silvi Monica sapa, Dak? Siti Monica. Wingke lho, tarik takon nambahi ihi wingke. Silvi Monica sapa Mas Mandal? Silvi Monica. Ihi. Coba Mbak, coba. Dang ora loro. Ora loro ya, Ndol ya. Ora loro blas. Dang, Nduk, men ya. Ihi bareng ya, Mas. Ya. Ayo baleni siji loro telu. Ihi. Jenenge sapa? Naminipun sinten? Ngono lho. Tekonana tandal ya Allah Gusti. Naminipun sinten? Silvi Monica. Saking Malang. Silvi Monica. Ihi ngono lho cah goblok. Iki asmane Mbak Silvi. Naminipun sinten? Silvi Monica. Ihi. Nah, Iki genti. Ya. Nuwun sewu, paring asma sinten? Kula, Mas. Nggih. Kula Nur, Mas. Oh, Nur. Ihi. Iki lho. Paring asma sinten? Vivi Mas Mondo. Vivi. Ihi. Lah kedol. Sampean sinten? Ihi. Kedol. Iki ya. Oh. Lah kedol. Ihi. Kae barang nang isor kalian jalo ketok ae kalendal. Ihi. Wedok kalo matane. Ihi. Lah lu seneng jero ndal, seneng jero. Ihi. Dal. Mbake kalau ketoke kok jalo di ihi. Kalau. Nah, naminipun sinten? Ihi. Naminipun sinten? Dianing Tias. Oh, Diani Tias. Ihi. Lah, kuwi ngantene ora dibayar. Ngantene kok. Kuwi ngono jenenge Mbak Dian. Dian sapa, Ndol? Ngantene to? Mbak Dol. Kuwi jenenge Mbak Dian. Dian sapa? Dian Cuk. Tawablo. Dian. Mbak Isa. Mbak Dian Kumalasari. Manten kakung. Nggih menika manten kakusipun. Kakungipun Mas Anggi. Adi. Karo Mbak Dian. Sitae ngarepe. Iki sinten iki? Paring asma sinten? Suharni. Yo duweke. Kampret iki. Wah. Ihi lali. Ihi. Ora dingonokne lho wis ora dingonokne lho wis angel metune. Ihi. Wes. Wah, kabeh dijaki ihi. Aku wes ihi piro iki. Niki Cak Dok. Nggih. Rekalenggan samangke kula panjenengan sami pangapunten nembe kecalan ageng. Leres. Nggih. Pepundhen kula panjenenganipun Ki Haji Anem Surata kapundhut seda marang ngarsipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Pramila nyuwun piseksan Kyai kathah mugi-mugi panjenenganipun Ki Haji Anem Surata anggenipun murut kasitan jati tansah pinayungan Gusti manjing kasuwarganing Gusti Allahumma amin. Nggih. Mumpung menika nggih dalu ingkang prayogi Mas. Nggih. Kula ngajak dumateng sedaya ingkang kepareng rawuh panjenenganipun salah setunggaling maestro dalang, sesepuh dalang